Mas Blendok sugeng ngelaras. Nggih, lujeng midhangetaken sedayanipun. Sami sehat nggih bolo-bolo. Salam interaksi. Masuk. Diparani ngoyo yo. Jarene Mbak Rini kok wis mangkat lunga. Dienteni ngoyo yo. Jarene kok wis teko kono. wong yen ora kebeneran anane amung tansah cuma yen wong pinuju tringsingan anane saja mung sujana Warna-warna pandawane najan ulung ketemu dhewe tuko pamunguse trimo urung sakmene wae. Bareng sampun pepanggihan nyatane jerlolo atine nganti wegah perpisahan batine jer tambah tresnan Jane wong mudi waras goyang kali Bagus multimedia monggo Pak Mun goyang yo. Iya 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 Nuti Laras Salwa Audio masuk. Diparani ngoyo yo Mbak Rini kok wis mangkat lunga. Dienteni ngoyo yo jarene kok wis teko kono. Wong yen ora kebeneran anane tansah tatang juang yen wong pinuju tringsingan anane saja mung sujana monggo Pak Margo. Warna-warna pandawane najan ulung ketemu dhewe tuga pamunguse trimo urung sakmene wae. Bareng sampun pepanggihan Oke dong, ya. nyatane dulu atine
kurang. Engko ganti karo Kusrini wae, kowe beda wae mari kleru. Monggo Mas Gogok, Mas Santo, Mas Yanto Hik Wadian sugeng laras. Neng pertelon pungkruk balingmu karo aku yen jeluk dipethuk wancine jagone kuru aku budal matuk kowe karo teklatku. Tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kita nyimpan rindu prasasat kasih ramatu nalikane ana rangkulanmu. Pas toh.
Mbok Marina disawer. Sampeyan iki anu adike sampeyan. Ora tau disenggake sithik yo. Bah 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 bah. Oh nggih, sembah nuwun. Nggih sing abang jane. Mas, Neng nganti nggonku goleki. Bote-bote kepengen ketemu. iya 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 iya. Najan ado tak barani mung nuruti garepe ngati. Ya ora tau sikake sini Mas. Barang saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi pipiku Yen pancene ora tresno mbaya kondo kondo sing tengah sojo ojo gawe gelati aku ora bakal ngondeli. kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelap Atik! Ha! lawase Audio masuk. Neng ngendi nggonku goleki bote-bote kepengen ketemu. Iyo
kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni ya gayeng tenan bersama Ngudi Laras panyuwun kumbreng sliramu rungokno tangising ati iki liwat angin lan si bengi aku titip salam kangen jroning ati ayo bari nek joget ya kene Odo, lokroy ya Pak Odo. Masuk Sabenku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate adum tresno bebarengan nang kadung ombo saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wartane biyen rangsangan doanku muga liya dina bisa ketemu yo pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu Lah, no. Tukung ning Jawa diseneng-seneng kene tangising ati iki lewat angin lan si bengi aku titip salam kangen jroning ya ati matur suwun kembali ke laptop nggih sembah nuwun ya ayo ayo Mbah Mitra monggo Mbah Mitra Selele
Klik. Mubeng mider anggon goleki ora krasa esuk Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang men selok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan kae tak suwun bajang kodang kuning agawe pikir Terima kasih. Sawang tambah manut Oh nggih sembah nuwun. eko bunga yen lakon nyandung Ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan naramendem atiku sansaya dadra tak srenani sono pikat puluting benda Mbak War Dimas Gono wilujeng midhangetaken Pak Sri Membo ae Monggo Pak Lurah masuk esuk awan ning omah ora luyuran mubeng mider anggon goleki ora krasa esuk Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang men slok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kademen sareng ngoceh dheweke ngalih pensoan ya kae tak suwun bakang dan kuning agawe pikirku komeng seret ireng sawang tambah manut eko bunga yen lakon nyandung ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendem atiku sansaya dadra tak sranani
sak tulisan warna abang tondo isih lega
kae yen tak golek neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang coba Pak Harso yang punya rumah nih, bapaknya yang punya rumah, joget terus. Opo kae nyimpen pati tekan besok ora bakal lali. Opo kae kebak crita wengi nanti tekan dina. Coba ayo Bang Jadul. Yen lewat aku kelingan kupu kae biyen tak goleret neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang coba Pak Harso ayo kaya nih Pak Harso opo kae nyimpen pati nanti besok ora bakal lali. Opo kae kebak crita tengah wengi nanti tekan rina. Gayeng ke mbak-mbak gen gayengno lho mbak mosok wong wedok ki kalah karo desa liya lho ayo mbak gayengne mbak ya monggo mbak
atiku yen to nyawang esem lan guyumu yo Mbak bari sayange Aku loro wis rondo kono joget ini bari ini joget bari ini terkenal di YouTube loh Mbak adik kurung terkenal Mbak bari ini masih Mbak Mbak tak rewangi pati geni pamrih karepen kula atine aku ora kekalali mung sliramu priya tak tresnani ya terima kasih kembali dari MC sarengan kadang-kadang paguyuban ngarawitan dilaras kanggo anyune wonten dalemipun Ibu Harni Laban Mojokerto.